jejegipun negara digawe Cilacapan bae lah ya. Jejegipun negara patang perkara, nomor siji nganggo ilmune ulama, nomor loro adile pamangku kuasa para pejabat sing ngasta kabawat pemerintah Indo, kebijakan sing sae, korupsi dikurangi walaupun mungkin ora bisa hilang. Ora bisa hilang tapi dikurangi yo aja banget kebangetan kok. Nggih ya Allah. Terus samane nomor 3 wong sugih kersa lumo, nomor 4 wong fakir ahli ndonga, 4 mau syarat jejege negara, mugi negeri kita tebih ing rubete, ayem tentrem ado saking sambi kolo. Allahumma ya mas, kayak apa keperukannya kayak apa mas ya kan grup band kepret ya tadi kak inggih monggo. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada maghfirillahi salatan daimatan bidawami wa bilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada maghfirillahi salatan daimatan bidawami wa bilahi. Sandamel kali solawatan monggo yuk dirogoh kate kapoke dirogo kantonge apa yuk kotuk dirogo sake dewek dirogo kantonge dewek niki ngapa wau TPQ Nurul Iman nggih monggo sareng-sareng dirogo kantonge dirogo sake wong dilala didudut sakasak ana gambare Soekarno Hatta nole pira yuk selima kira-kira anak kotak liwat dibrukna apa ora sing dibrona sing priwe sing nole telu nggih monggo sareng-sareng kali selawatan grup napa mas asmanipun Al-Fitrah nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo panitia mutar kagem TPQ badhe rehab sareng-sareng barokahipun al yadul ulya khairun min yadi sufla insyaallah. Allahumma rodo anu mas rodo banter iman temen wong suki ora sembayang iman wong suki ora sembayang. Nabi Sulaiman suki asreng sembayang, Nabi Sulaiman suki asreng sembayang. Mangga sholli wa sallim daiman ala al-hada sholli wa sallim daiman ala al-hada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Iman dem wong bagus ora sembayang, iman temen wong bagus ora sembayang. Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang, Nabiullah Yusuf bagus rekep sembayang. Sholli wa sallim daiman ala al-hada sholli wa sallim daiman ala al-hada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad
sandangane resiko bintake becek sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wa ala alihi wal ashabi man qad wahada wal alihi wal ashabi man qad wahada dadi wong eko lelo ana-ana terjago cilik ngaji besok gede dadi wong aku cilik ngaji besok gede dadi wong eko sholli wa sallim daiman ala mada sholli sallim daiman ala mada wa ala alihi wal ashabi man qad wahada wal alihi wal ashabi man qad wahada سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين sarmangga صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين نبي محمد صفات pun wonten cacat-cacate saya akhlak lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 watake sabar manahe ikhlas teng tiyang miskin piyambake welas sallallahu سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم kitri suki sapi suki pare Allahumma kitri suki bebek suki mare Allahumma ubet bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma ubet ngati rejo paring ono slamet sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli alaihi
ora panas ora silo. Ora pala tadi glowing nih. Corong badan ya. Jadi ora perlu kayak apa? Touchscreen apa sunscreen. Layar sentuh. Mboten lah, mola ngono kok diciwit mola. Mola. Allahumma shalli ala Muhammad. Tadi ngapunten nggih. Ibu barokah ana wong ora duwe niku juga penting. Kenapa? Nek ana wong kok sugih kabeh kiamat. Kenapa? Ora nana wong nampa zakat. Niki wong kok ora nampa zakat, ora nana sing bisa diparingi zakat niku kiamat. Dadi wong ora duwe niku ning Indonesia ya wonten apa kata? Orang duwe napa riyin? Orang duwe BMW kok Mas, orang duwe sing gede nggih masyaallah. Mulane mbok nang Arab ya ana wong ora duwe, mbok nang Mesir ya ana wong ora duwe, kan? Mesir niku negara sing disebut Quran. Tapi ngaten nggih, ngapunten. Termasuk kulon jenengan bagian donga kena pejabat aja senenge gur ngelek pejabat. Aku emoh ngelek-elek sopo yo mergo wegah dielek-elek nong sopo. Kan ngene ku nggih. Aja kepengin ngelek-ngelek sapa-sapa nek ora kepengin dielek-elek nang sapa. Kan ngene niku kuncine nggih Bu nggih. Nggih. Wong ngelek-ngelek wong ya budhuwa nek ana wong melu ngelek-ngelek sing elek. Mula kula matur aja mung elek-elek pejabat, didongaaken muga-muga program-programe kaya MBG niku lho Mas, muga-muga husnul khotimah. Lho nggih kok yuk nggih dongane muga-muga husnul khotimah. Lho berakhir dengan baik. Sing penting kan akhirnya nggih Mas, wong niku napa-napa sing penting endinge. Sing penting akhire berakhir dengan kaya sinetron kok Mas. Lakon teka keri nggih, lakon tekane keri berakhir bahagia. Lah niki apapun mbok program lah napa-napa sing penting urusan elek-elek, mengingatkan iya, ngritik wajar, tapi nopo sing penting malih didongaaken. Terus mboten nate ndonga nggih pejabat jenengan Bu. Ya Allah, muga-muga para pejabat amanah. Nggih mbok nate ndonga napa nderek? Malah ndongane napa? Ya Allah muga-muga kula angsal BLT ngaten nggih. Ndonga kok ngono Bu. Nggih. Ya Allah, ya Allah muga-muga anakku nampa MBG patang dus ngoten nggih. Muga-muga ya donga-donga nggo pejabat, muga-muga Pak Bupati Temanggung, muga-muga Pak Gubernur Jawa Tengah, gedene para menteri-menteri nika ya sing amanah. Diwai husnul khotimah ing dalem jabatane. Lho niki diparingi husnul khotimah ing dalem jabat awal nganti akhir purwa madya tekaning wusana akhiran wasana ya diparingi husnul khotimah akhire sing apik sing pripun sing selamat ngemban jabatan kanthi amanah. Allahumma amin. Bu nate ndonga. Ndonga nggo pejabat supaya nggih siji kula matur aja gampang ngelek-ngelek sapa-sapa. Kaya niki soalé riyin wonten Bani Israil. Bani napa yuk?
ngertos Israil? Israil ngertos? Mboten. Bahlil ngertos? Iya, Mas Bahlil ganteng ya, ya wis. Ora keton wong. Ora keton wong. Iya wis ora. Pon, Allah mboten usah payung, mboten usah. Rada di kurangi sithik ya. Pon, Bu. Biyen ana Bani Israil, ibu nek deres Quran kok ana kalimat ya Bani Israil adkuru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Niku aja langsung wah iki Israel. Masulin dalem aku arep mbelani Israel bae. Lha sebabnya apa? Lho iki lho Quran dawuh Israil, ya berarti Israel senes negara penjajah Israel sing ngurak-urak karo Palestina niku negara penjajah tur anyaran nembe wingi-wingi. Tapi sing ting Quran Bani Israil, Israil teng Quran adalah nama lain saking Nabi Yakub alaihi salam. Yakub bin Ishak bin Ibrahim, satu-satunya nabi selain nama Nabi Muhammad ting salat sing disebut kali salat ting salat kita mbah sinten yuk? Kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Gimana nggih? Setelah Mbah Kanjeng Muhammad yang disebut nama selain nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mbah sinten? Mbah Ibrahim alaihi salam. Mbah Ibrahim punya putra jalur Siti Sarah. Nabi Ishak, Ishak peputra Nabi Yakub utawi Israil. Yakub peputra Nabi Yusuf alaihi salam. Walaupun penyebutannya kadangkala sesuai dengan logatnya masing-masing. Nek Temanggung tesi gampang Yakub, tesi gampang Yusuf. Tapi ini daerah Eropa angel Yusuf metune Joseph. Duh, Yosef rodolannya Yosef, tulisannya Joseph. Joseph wonten hane nggih Joseph. Lajeng sinten malih? Yakub. Yakub napa? Jacob. Tulisannya Jacob nggih. Jacob. Yakub ya logate nggih, logate mriko. Ya misale kali Mbak Ibrahim wonten sing maknane wong Eropa. Sapa Mas? Abraham. Nggih, Abraham. Wonten malih darah India Brahma. Lah cara mriki napa yuk? Ibrahim. Ngoten nggih, Ibrahim. Kulo mikir lan kulo jenengan melu mikir, kenapa Mbak Ibrahim barokai gede? Nabi jumlahi 124.000, tapi 2/3 nipun adalah zuriyah keturunan dari Mbah Ibrahim. Turunan sing sambung tadi Nabi Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Termasuk Nabi Sulaiman turunanipun, Nabi Musa turunanipun, Nabi Isa turunanipun, termasuk Nabi Muhammad nggih keturunan Mbah Ibrahim, tapi jaluripun Mbah Ismail alaihi salam. Lho niku keturunan Mbah Ibrahim 2/3 dari 124.000 nabi adalah keturunan dzuriyah saking Mbah Ibrahim alaihi salam. Kenapa ya piantun kok barokah ageng sanget? Kenging nopo ya piantun kok barokah gede banget? Rahasiane wonten. Pengen apa mboten Bu rahasiane? Anak-anak soleh-solihah, anak-anak dadi hebat, pengen ngertos kaya rada adem kene iki. Rada adem. Bu, pengen apa mboten rahasiane?
rahasianya cuma 2. Pinten yuk? Ganteng kok. Aja kaya busu nyong telisin darahnya. Cuma ganteng tete kepengin nyangoni orang gak baret seh. 2 rahasia penyebab dadi barokah kaya Mbah Ibrahim alaihi salam. Niki bapak-bapak terutama karena Mbah Ibrahim kakung jaler tiang. Ini kan tiang nggih. Tiang-tiangnya, tiang jaler. 2 hal. Rahasia Mbah Ibrahim namanya ada pada sholat kita. Rata-rata putra-putrane rata-rata dadi nabi atau setidaknya sedoyo soleh-soleh HKP. Pengen apa mboten? Yang pertama Mbah Ibrahim sirinya rahasianya ada pada istrinya. Mulane mas-mas golek bojo mbon bojo napa dereng sami? Ya Allah, selamat Anda termasuk petani pemuda takut nikah. Podo. Surah apa? Sabar ya mas ya, sabar. Sing nomor 1 ada pada istri. Lho niki bojo ora mung wadon. Dadi golek bojo aja mung putih tok. Aja mung lemu tok. Kadang-kala kula jenengan jalukane akeh. Ya Allah, njaluk bojo sing gedhe, lemu, putih, sapi, Mas. Lemu putih sapi kok. Ya, jadi setunggal Mbah Nyai Sarah, Mbah Nyai Hajar, saya sangat fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon piantun istri kaya Nyai Sarah, Nyai Hajar, yang pertama adalah mempengibadahi loro bekti karo bojo, nomor 3 jogo juga apapun bandane wong lanang keluar gane. Allahumma Satu ada pada istri. Loh, wong lanang duwe karep, wong wadon ngandani. Wong lanang menggebu-gebu, wong wadon ngandani. Aja to Mas, siji geni siji genu banyu. Iya. Sing nomor ya siji geni siji banyu, siji banyu siji anu lah kok lagi kok wadah maksudnya lo koyo wadah kan anu ya apa nggih. Nomor 2 ada pada istrinya. Istri ingkang sae, istri ingkang solehangan timbakan Kanjeng Nabi dawuh arbaun min sa'adatil mar'i. Yang pertama rasa bahagia cara Kanjeng Nabi, Nabi dawuh yang pertama adalah antakuna zaujatuhu solihatan. Kon badan duwe bojo sing ayu. Ayu kok Pak? Sing apa yuk? Sing ayu. Mulane mas-mas, bapak-bapak kira-kira bojone ora pati ayu ganti. Cocok kaya wis duwe, cocok ya. Siji ayu sing pripun kok? Ngapunten, ayu nek nurut Pak Daryono, ayu nek nuruti kula, insyaallah beda-beda cara mas-mas niki. Cantik itu relatif. Ya pada bae karo wong wadon cantik relatif. Wong lanang semana uga. Wong lanang ganteng itu relatif. Wis kaya bae takon Mas Ijik, kula dhisik kula rin. Mas Ulun, dalem wong wadon sing ayu pripun? Ya sing ciri-cirine nggih mripate rada sipit. Bathuke rada ombo. Lambene rada tipis. Insyaallah Pak Lurah nek wargane jenengan mrene ngapus kono wong wadon bathuke rada jembar rada ombo, mripate rada sipit, lambene rada tipis, insyaallah galake pol-polan. Niki insyaallah nggih. Lah kula bukak dawuhipun Mbak Ibnu Arabi, membaca karakter wong lewat fisiknya. Berarti nopo firosat. Nah, ilmu firosat. Ki wong
Wataknya apa ya? Ki wonge lumo apa medhit ya. Niki saged cara Mbah Ibnu Arabi memberikan ular-ular niku wong wadon nang candi, wong wadon nang pring ngapus. Alura ngapunten. Wargane jenenge. Oh modele rupane gulune rada pendek. Kulite rada kandel ya pangapunten bapak-bapak bojone jenengan mangke kondur cobi bojone nyong cobi niki bojo bapak-bapak niku lho Pak mangke kondur tengren apa oh bojoku gulune cendhek apa ora ya gulune lha wong wedok kok gulune cekak kulite rada kandel cara Mbak Ibnu Arabi le dawuh biasane wonge ngeyelan ora mudengan niku kok Pak niku niki embuh nyatane wong niki wis ngeyel ora mudeng pahit pahit wis ngeyel ora mudeng nek ngeyel mudeng rada lumayan kok Bu wis ngeyel ora nganggo wudele dhewek niku nggih niku penting pelajaran satu nek nurut kali menungsa wong wadon ayu pripun wong lanang ganteng pripun ora nana rampung sami kok diwalik pun demikian mbak wong lanang ganteng pripun wong lanang ya sing putih ya ana sing kaya gue wong lanang pripun wong lanang sing manten ireng-ireng kepriye ngaten niku wonten dadi manten ya Mas niku nggih wonten dadi cantik relatif ganteng relatif tapi sing dibalik nakali Allah wau napa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah wong wadon sing cetha mungguh Allah mungguhe pangeran wong wadon sing mempeng ibadahe saiki make up 3 meter lah kandele tapi yo salat ora salat ngaji ora ngaji ya ilang ayune mungguh Gusti Allah nggih napa nggih setunggal wong wadon ayu mempeng salate ibadahe bekti karo bojo ning sedhe bojo nek urung di bojo ya jeboti bojone tanggane penting niki auladuhu abroron tanda-tanda bahagia sawise bojo lho kok pertama bojo inggih jenengan bapak ibu bagaimanapun putrane papat putrane gangsal putrane 6 lah bocah gede maju gede metu mriko-mriko ya lunga karepe dhewe seneng duwe bojo seneng duwe anak ya wis ning omah ibu mung lontang-lantung wong loro mung bapak karo ibu nggih napa nggih lah iya anak duwe cita-cita monggo bocah kejar cita-citamu anak duwe bojo ya monggo diseneng dicintani bojomu ibu mung lanang karo wedok bapak karo ibu maka yang pertama dibuka dulu pasangan sing soleh solihah nembe nomor 2 perhiasan bonuse auladuhu abroron anak-anak sing soleh solihah nomor 3 khulatuhu khusolihin lingkungan perkumpulan kanca batire cara niki yo bestine sing sae ibune kumpulnya karo wong ahli sholat ahli sholawat Allahumma ahli perjanjian al-barzanji caranya ya berjanjian tapi ini jenengan kumpulannya karo lambe turah ya dadi betah ngrasani wong kumpulannya karo wong sing ahli ngrasani ketularan melu ngrasani wong nggih napa nggih sing terakhir wa ayyakuna rizquhu fi baladihi kon pada matos rezeki nek saged usahaken golek nang negarane dhewe nek saged nggih walaupun mboten maido sing do kerja nang Taiwan kerja nang Arab Jepang Cina Jepang ya Mas ketemu Suneo ngeten pila mboten maita sing mereka tapi didongaaken sedaya selamat sehat Allahumma ngeten nggih didongakaken Bani Israil biyen nate Mbah Zakaria niku juga takmir masjid imam Masjidil Aqsa tapi nyatane Bani Israil wong ngeyel pinter-pinter ngeyel pol-polan sampai membunuh sinten Mbah Nabi Zakaria Allah paring bendu karo Bani Israil dikirimi penjajah pasukan Jalut Mesir nate digenosida niku
apa ya, pembantaian massal dintengna kabeh wonge niku genosida. Nek perang ada dua kubu, tapi nek genosida sing diperangi niku mboten duwe kekuatan. Nek perang kan podo-podo kuate, memang siap diperang ya perang, kalah ya nang kono, mati nang kono, menang ya nang kono. Tapi nek genosida memang rencana dibinasakan sedaya. Niku yo Allah paring bentuk turunan-turunan bagian dari Bani Israel wong Yahudi, karena turunannya Yahudi napa Bu? Hitler, sinten? Hitler, nggih ngertos Hitler Mas? Jerman lho Mas, ya. Jerman ini kan lagi seneng bal-balan semayan, ya. Bal-balan. Jadi Hitler membantai wong-wong Yahudi walaupun disisakan beberapa. Niku Allah, tadi kulon jenengan aja seneng moyoki sopo-sopo, aja seneng madani sapa-sapa, bisa jadi eleke sesuatu niku kita ikut andil dalam keburukan tersebut. Nggih napa nggih? Nyong ora bakal korupsi, tuli mergane dereng diparingi jabatan. Nyong ora bakal korupsi, sederenge diparingi jabatan. Lah nek diparingi jabatan orang bakal korupsi, ya mergane langkah sing dikorupsi. Bila ning kulon jenengan iki diparingi napa? Diparingi masalah masing-masing, diparingi hal kulo yakin di dunia ini tidak ada orang yang hidupnya sedang baik-baik saja. Mulane ora pareng moyo ki sapa-sapa, ora pareng madani sapa-sapa. Wong nek senenge madani sapa-sapa, wong senenge madani biasane melu-melu nglakoni. Paham? Ditongakaken nggih, terutama wajidalu pemimpin ditongakaken, umara pemimpin ditongakaken, ulama nggih mbah yai kula jenengan Rama Kiai Sepuh ditongakaken sedaya sehat saged langgeng momong kula jenengan dumugi swarga. Allahumma. Niki mas-mas calon-calon pemimpin, niki kan calon-calon pemimpin berangkat dari Hadra besok dadi Bupati Temanggung. Lho, sing pacine miring. Insya Allah sing nyekel beduk jadi menteri ya Mas ya, menteri sunat. Insya Allah kok Bu, lho presiden, bupati sedaya kan jabatan dunia, waktune wonten, umure wonten, kontrake wonten, penerusnya sinten lho niki, bocah-bocah niki, lare-lare niki. Mulane setelah untuk pemimpin nomor 2 calon-calonnya pemimpin dibina. Ngoten lho yuk, calon-calon pemimpin adik-adik kita besok ono sing dadi bupati, ono sing dadi gubernur, ono sing dadi kepala dinas, kepala ini, das ini, das itu, das ini, das itu. Kepala ini, kepala itu dibina sing sae, sing bagus, sing barokah ditirakati. Tirakate mbiyen mboten sare mergane wiridan. Tirakate wong saiki ora turu wengi mergane ngenteni bal-balan. Ning ya wis alhamdulillah ya karo ngenteni bal ya karo wiridan. Ibu-ibu niki lho, mas-mas niki ngenteni bal labuh ya karo ora ketang deres rong jus ya Mas ya. Alpukat karo jambu ngeten nggih. Yes alhamdulillah. Mila sareng-sareng nyuwun kali Allah astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal rabbi ilman wa wafiqni ya Rasulullah ya rafi'a syani wa عذفت جيرة العالم يا إلى الجود والكرم يا إلى الجود والكرم rumongso aman tunungi
rasa tondo yen iman sabar nerimo najan pas-pasan kabeh dinadir saking pangeran kabeh dinadir saking pangeran lamun balastro lamun ing punggasane ora roh lan sukmane ten kadang suwarga manggone utuh mayite uga ulase utuh mayite uga ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji عذبت يجي رب العالمين يا موهل الجود والكرم يا موهل الجود والكرم اللهم صل على محمد. Kalau wingi 2 hari dur-duran jaranan nggih warok napa warok mulai leres ngaji yo tambahno seni budaya kula matur dawuhipun Sri Susunan Pakubono sekawan lantaran tembang dipidhangetaken sing ngantuk-ngantuka sing sare-sareo sing ngliyep-ngliyepo pumo-pumo wekas mami anak putu aja leno aja sapa dodok kaya Batagor Mas anak putu aja leno aja katungkul uripe lan aja duwe kareman marang gebyaring dunya siang dalu dipun emut wong urip manggih antaka awan wonge kon deling-eling wong urip bakale mati sing gering ya sing lemu ya sing blangkonan ya ketoke luwih dhisik sing ngisor ketok nggih ngapunten nggih wong nyatane mati niku ora kena nggo geger ora kena nggo debat al maut kami zelina rajil mati itu seperti pohon kelapa sing tiba kondoro ora kudu kelapa sing tuwa kok Pak ora kudu kelapa sing tua-tua garing ora kudu kok Mas nyatane sing cilik niku kembange manggar ambrol ya akeh rada munggah sithik kakange manggar cilik nika nggih dolanan karo karet unter niku bluluk nggih tiba wonten apa mboten rada alit rada gedhe malih cengkir niku maknane sing kenceng le mikir cengkir lan nek mboten niki lan nek ceng napa mau lah nek cangkir ya diombe sih alhamdulillah
Alhamdulillah. Tulisannya siapa lagi? Ya. Papa mama mas. Iki loh, papa mama. Papanya sudah ada, mamanya yang belum ada. Ya, turun. Sabar, tenang baik. Bu. Ono dongeng entik-entik. Jentik lho ini, jentik. Si penunggal jari tengah patenono kesombongan dimatikan. Ono dongeng entik-entik si penunggal patenono panunggul apa dosane. Jariku lebih lentik dari Anda, Mbak. Ini. Dia. Ocok, tapi apa? Panunggul, gara-gara sampean sih dari kelalen. Gara-gara di setan gepeng semulai jajar kayak gitu. Ono dongeng entik-entik si panunggal patenono panunggul apa dosane pelok yang selendro tu songung kuli sesomo ojo di ndak kualat wong sombong bakal kualat lah iyo bener kandamu lali sumber ketiwasan sak beja-bejane wong kang lali isi bejo wong kang eling lan waspada. Nggih Bu, kula jenengan ampun kaget Mas Udin ngaji blangkonan dimanapun tempat blangkonan iki nek aku blangkonan Pak Lurah ketoke nepdu mandhap saka gerobak nembe mudhun saka kendaraan blangkonan klambine ya rada busanane rada semi-semi kraton ngisore ya sarung-sarung reketan ngurung lunas yo disawang ketok dewasa rada tua mergane blangkon dinggo niki dadi nambah tua 5 tahun lebih tua tapi ini copot blangkon kausan wah insyaallah Pak Lurah tambah tua iki panjenengan kelingan lho ngaji nang candi apa candi no candi Pringapus Pak Lurah pun kaget nang mriku wonten candi jenengan tindak teng gubuke kula ngarep omah ana candi nggih candi Kalaksanan cirik-cirik niku candi kala nggih mergane men ngelingi wong niku Jawa ora ilang jawan ora nyembah watu ora nyembah kayu ora ngurangi tauhid kok nggih tapi insyaallah mugi-mugi pelajaran sejarah itu bukan cerita masa lalu saja tapi di mana tempat kita akan kembali maksudnya kepripun nek kaya ngono kaya ngene nek kaya ngene kaya ngono oh iya ya oh kayak ini cara Cilacap kayak gini kayak ngono lho Bu nggih oh pengalaman oh sejarah oh pelajaran cuman Indonesia ngagul-ngagulna sugih tapi bisa bangkrut negarane apabila pejabat senenge korupsi. Lho ana contone tahun 1800 awal bubar sapa VOC pemerintah kolonial VOC bukan negara dia adalah dagang grup dagang tapi di bawah naungan kerajaan Belanda diparingi fasilitas ya kapale ya tentarane ya pasukane ya duwite ya guldene sedaya tapi nyatane tahun 1799 akhir bubar remuk gara-gara napa korupsi mila didongakaken kula matur ting awal menghadap ekonomi jangan lupa ndongakaken apa pejabate pemerintahane sedaya sing amanah sing slamet barokah lan masyarakat Pringapus sareng Pak Lurah mugi-mugi sedaya selamat sehat amanah barokah sedaya ingkang ditinandur subur ingkang winiji dadi ngrembaka bagus sembodo kang sinedya Allahumma bi barakatil Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya rabbal alamin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa tahirina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il al-muttaqina biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syarrina nabiyyatika ala darajat wa tubilna kullu sallallahu khayyid min jami'i radhiyati wa batina innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli salamatan fi dinina wa ahli jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil alamina wa tawbatan qabla al-madina wa rahmatan 'inda al-madina wa maghfiratan ba'da al-madina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wa 'udal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim shiratal ladzina